Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keraya-raya ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan oning UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yuk.